Mbah selawe taun. Maju rasa kowe. Dasar kepara nyata. Oleh capeng kok mempeng. Arep perang. Lho. Arep perang. Mungsuhmu? Wah, kowe aja selak. Kowe aja mungkir. Kowe sing betengi Wisanggeni. Wisanggeni arep njaluk negara Ngastina. Apa ora? Lah terus? Kok sik tak omong sik. Kuku Rawa sing betengi anu negara Ngastina. Terus? Kartomarma kalah karo kowe. Sutama kalah karo kowe. Durmagati kalah karo kowe. Kalah kabeh karo aku. Iki sing maju Haryo Penangsang. Haryo Citraksi. Haryo Citraksi. Njaluk mati cara piye kowe? Njaluk tak otoro batangmu. D. Apa? Tak andani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti ya. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakale kalah. Mosok. Kuwi tenan. Mergo nek nganti iki engko perange menang kowe, jelas sesuk wis ora mayang ning YPTI. Sebabe dianggep dalange petruk. Antasena kok kalah karo Citraksi. Ning nek menang aku, iki wong semene iki wis do iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe, mesti esuk ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap, kowe ora pentas. Iya ya. Iya. Nek ora ditanggap berarti aku memeng turu nang kotak. Iya. Ora pentas. Piye? Neng turu neng kotak selawase nganti jamur apa pilih pentas? Lah ya jelas. Pilih pentas. Nah, nek pilih pentas mulya wae rasah perang. Ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Aku cocok karo kowe. Heeh. Nek dipikir-pikir pancen bener. Pancen bener. Bangane ra ditanggap. Heeh. Rak wulung aku mulih ning cocok ditanggap meneh. Mesti ra ketanggu setahun meneh, burung tahun meneh. Iya. Oke. Nek ngono aku tak bali ya Antasena. Wis rasa perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kulit dagingku dhewe. Nek aku sing kalah aku ya Pak demu dhewe. Ayo. Kowe karo aku iki isih sedulur. Isi padha-padha wong tuwa karo Amin anak. Wis ngono wae ya. Aku tak bali. Yo sing ati-ati. Engko nek takoni Patih Sengkuni mbangane menang kowe ra ditanggap luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sapu Salim. Terima kasih. Yo sama-sama. Aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neng kene ya Antasena. Heeh. Njaluk tulung nek iso wae Sengkuni iki polonen cangkeme. Ya engko gampang. Oke, Salim. Ya. Dah gigi. Gitu aja ya. Ya. Ini iso basa Indonesia. Neng Jakarta rong dina aku. Oh iya. Wis penane aku tak bali. Ya, hati-hati ya, Dik. Piye, Cit? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh.
Kose aku kok radongki jane piye kan? Kok ora perang ning wayangane. Ngene man. Dipikir secara lonjong, Logis. logis. Kuku kula wis adu arep karo Antasena. Heeh. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde, piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antaning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku. Nek nganti menang kowe, sesuk ora ditanggap wayangan meneh, merga diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cici Trangsi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman apa kula tak takon. Kula tak takon. Arepa jaman dalang-dalang wis pun do manggiding teng swarga niku mboten wonten sing iso ngalahke Antasena. Ha iya. Ha nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk tahun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning jero kotak nganti jamur? Ora dipentaske. Mula. Timbangane sesuk tahun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cacak. Wis kana minggat dan. Kok sampean kaya lara ati? Ora lara ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe tak kon maju ki mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya. Rika omong nek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik tur ya ora dadi contoh sing apik wong angkara murka kok menang karo wong apik. Heeh. Mula luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora besengat-besengut, Mas. Iya. Wis kana minggat aku selak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Heeh. Antasena ya bener. Ha iya. Antasena ora luput. Iya. Bener. Heeh. Wong idukana wis isa lho. Kok didokke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kae. Sosori. Iya. Rumangsaku kok ora. Nun. Rene le. Pripun, Mas?